Akhirnya berkat Zen jadi kernet, langsung nambah poin lur. Zen jadi kernet lur, mantap lur. Luar biasa. Zen jadi kernet langsung nambah poin, gokil. Kelas, mantap. Ora ketang nambah siji, dadi cerita ya guys ya. Leker. Oke. Sekali kerja 2-3 pulau terlampaui. Masuk Zen style. Jadi kita nanti mau ambil penumpang langganan di Demak Ijo ya. Demak Ijo penumpang langganan turun Temanggung, ini penumpang langganannya 7745. Mantap. Dugaan ternyata Mas Indrajit itu menunggu penumpang langganan sampai enggak mau duduk di kursi. Edan tenan. Kayak ngopo to Mbak Li Julia kok kowe sampai kepo tenan? Hah? Kepo. Kepo? Sing kepo sapa? Kurang ngacat. Ses. Aku tenan kepo. Ana. Iki penumpang langganan iki, ya? Iya, langganan iki. Lah, eh? Sapa? Julia. Lah iya, langganan 45. Yo. Oh, kowe kepo, kowe pengen ngerti. Yo. Oh, dadi kowe urung tau ngerti. Urung. Oh, makane iki ket mau nganti ra gelem lungguh demi melihat sosok Mbak Julia. Seperti apa beliau ini ya, ta? Aku masih mau lagi, ping pira ya? Loh, berarti wis tau no. Ping to. Wis tau kok iso lali iki piye? Oh, sing iki lho. Penasaran ya? Ternyata kepo, yang kepo iki ternyata Mas Indrajit dhewe. Seperti apa sih sosok langganannya 7145 ini ya? Ronoke lho di budget. Lali ya. Mantap. Ini wis tekan Demak Ijo guys. Halo. Nah ini nih. Jombor. Aman. Iskan Demak Ijo guys. Menuju Jombor. Intinya ketika Zen di posisi kernet, penumpang mengalir bagikan air. Ternyata ini Mas Indrajit saudaranya Pak Giono, supir itu 7556. Mantap. Pantes dia relingnya 7556 awakmu ya. Relingnya 56 iki. Arepe bodo kae. Langsung jalan. Terus mari ku langsung jalan. Luar biasa. Indrajit. Hendri siapa? Hendrik. Hendrik iki sumber? Iya, iki lho, tadi iki jil. Wululululul. Wis teko gamping. Lah gamping rene sak nyuk e. Gokil. Lagi wong e telepon, Pak. Iya, malah dadi sak tikungan malah. Aduh. Hendri. Mbah sapa kondektur e guys saiki? Nek kae gonta ganti kae. Julia wis nang kono. Julia sing kono urung. Inilah sosok Julia yang ditunggu-tunggu kondektur Indrajit. Dari tadi sampai enggak mau duduk, tidak bisa tenang. Urip lampu merah. Inilah sosok Mbak Julia yang ditunggu masyarakat kru Sugeng Rahayu. Oh, iki Mbak pakai kacamata lagi guys. Oke siap. Waduh. Oh alah. Zen dikasih makanan sama Mbak Julia ini. Elah. Driven Zen jadi kernet langsung dikasih dikasih makanan sama penggemar iki. Waduh. Waduh. Ternyata guys. Panik, guys. Besok lagi. Sampean friend-nya kapan? Ai. Luar biasa. Auranya driver Zen ya, ngeri cah. Melegenda bersama Zen Rifai.
apa mas? Oh iya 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 tadi so pak? Aduh, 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 seru banget. Ah, ilo cangkem nganti loro zen zen, cangkem pipi ini nganti pegel, lingguyu es orang tete kelas. Kamu gopel aku cari. Tapi yang kesel ya kan. Jadi ini orang awas bahaya bocah ini lho. Eh? Zen, cah ini orang awas bahaya ini. Bencah. Hei, ini pokoknya nongkor aku ini serbal. Serbal. Cah ini Bayu, Indrajit, Indrajit ini. Indrajit lagi tidak fokus. Begini parkir. Mantap, beginilah aksi Zen ngerneti ya. Instruksinya, wah, kiri parkir mana? Parkir kabeh. Kanan kiri parkir, ya. Yang satu ya arep rono, ini ya dari sana. Heeh, Pak, truknya putar balik. Ape do putar balik. Iki lagi gibangan jombar ya, tangkepnya kesel. Iki mulane kenapa saya enggak ngetrip sampai Wonosobo? Ora bayangke, Lur. Kelakon turun ning Wonosobo karo guyu cangkem merah. Berarti iki Hendrik iki paling bantai karo Dento. Oh, bisa iya. Hendrik kan aku apa tuh, Cek? Lho kok iso, Pak? Baligano, futsal. Lho, Hendrik futsal kok? Ya ya, futsal kok Surabaya jam 2. Jam loro. Pun OPS loro ya. OPS loro. Biyen 58 59 kuwi lho, Zen. 7158, 159 biyen. Kali kan ra. Apa nih? Jam-jam loro. Biyen OPS 1. Cekel Mustari tahu Lamidi ya, kae lho 5859. Biyen saka Purwokerto jam 10:30. Ya, 10:30. Heeh. Bena Purwokerto nek saiki gawe anu tok perbalikan tok. Aku beli listrik di dorong. Ah. Apa lah. Yo start bisa karo Jombo. Ya sih kowe mlaku ora sebab ping pira tok ya. Iki jamane nek diam-diam kamu karo Jombo iki karo listrik. Ora, jane pertama karo Brian kok nek salah. Iya relingnya karo Brian. Brian sing saiki wis dadi supir. Supir ekonomi. Bapake karo Brian. Bapake Pak Jepri ya? Wah, elok tenan. Tidak pernah lupa pada sesepuh yang menggendong Mas Zen di awal-awal cerita. Aku kok cari terus bagi tekel 95. Bapake jeneng tekel kuwi 36. Iya. Jane 20, Desa Kasmin. Iya, iya. Bapak Kasmin. Iya. Bagi Kasmin 30 sesi ini pinjam aku jamanya karo apamu iya jamanya Rembang sopo ramane iya ramane yuk iya ya yes, pokoknya 04 ini kalian berdua tau 7604 berarti di kabar ya Pak Jis besok jalan 04 jam piro Pak jam-jam berangkat di koro kopi berangkat. Iya, arep-arep. Isi ana ya arep ya? Rata pedo aku. Kurtola to nek iki jam piro kusuk solo jam piro iki jam piro ora ngerti. Sing dina pertamane sih anu. Antok totok kae. Klorone sih ya anu, arep kuwi. Seru tenan ya. Ramane jaga dene ning ndi? Porjo bisa. Iya, heeh. Ramane. Iya, ramane. Separo-separo. Benahe Bandung ngono wis paros-paros nek biyen sih apik sepi-sepine kae mlebu Jogja arah ngulon 10.000 ae. Iya. Ora boleh kan wae wae wae. Saiki lho iki mau sing jam kuwi mau 3.000. Ora boleh besok 5.000 iki pas tekan. Standar kuwi. 5.000 hari biasa. Saiki. Tahu mlebu Solo 10.000 tau. Ya iya nek weekend sih percaya nek. Saiki ya Allah, saiki sepine pol. Bu, neng apa? Ora ngerti iki, Mas. Nanti kita analisa lagi melalui
mode transportasi lain. Apakah kereta terlalu murah? Kayak gini guys, kita memasuki Jombor ya. Trip akhir kita ya, kita berhenti di Jombor, nanti aku terus mulih numpak Tran. Nanti kita masuk. Hah? Kono cedak Malioboro. Telung kilo. Ya, karo sarkem cedak mlaku ya. Ya ora adoh tapi pegel. Tapi ora adoh nek karo crito ora krasa lah nek nang sarkem. Melu. Karo ngabean. Ya sedang ngabean kuwi, Pak. Ya sampean ngerti iso gawe wisata to, Pak? Oh iya iya betul juga. Wis kuwi, Pak. Ngabean kuwi cedak. Oke guys, apakah di Jombor ini bisa meraih poin lagi? Bisa. Semoga ya, dengan tuah driver Zen di posisi kondektur. Mangan ngono kok. Hah? Mangan. Endi mangan? Lah iki lho, wah, tinggal taksi parkir. Poinnya siji-siji. Ya, masih bisa meraup. Karo ngarep kae. Karo ngarep poin maning. Poin-poin guys, alhamdulillah. Alhamdulillah Zen dadi kondektur iki malah poin-poin bae iki. Kae lagi sadar kae. Plengah, plengoh. Goleki kae. Ayo guys. Ya ya, hati-hati. Poinnya orang ngarep. Ya wis. Yo. Ya hati-hati. Lagi nyadar kae. Ya iya. Tapi poinnya kayak nengok nengok. Wih, mantep. Poin tidak berhenti di sini, masih mengalir deras, luar biasa lur. Ceritanya Mama Zen luar biasa comeback, langsung membuat warna baru di kru yang diikuti dia railing ya. Jadi itu luar biasa auranya positif, membuat kru yang jalan sama beliau otomatis semakin efektif dan bergelora, semangat berlipat ganda. Lekerhor.